kok iso. Nah. Halo. Halo, friend. Halo, friend. Gimana ini? Oh yang ngupil nih. Alah, wis kulino. Kok terus akeh halo friend wis ngusapi upil. Lah iya. Halo Mas Arya. Halo, Mbak Niken. Deniken. Mbak wae. Gede kono ya. Gede. Yo tuwek kono. Neng gede kono. Gede kowe kok. Ya, selamat siang Mas Arya. Gimana kabarnya? Alhamdulillah hatiku sik rada remek kok. Alhamdulillah kabarnya iku kudune jawabnya baik apa enggak baik ngono lho. Yo wajah iyalah. Yo rada baik, ya rada ora. Ya, alhamdulillah kita bisa ketemu di acara pernikahannya Mas Ahmad. Mas Ahmad dan juga Mbak Yeni. Mbak Yeni Novitasari. Iya ya. Mbak Yeni Novitasari, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng Amin. sampai akhir hayat yang memisahkan. Semoga tidak ada orang ketiga. Semoga cepat diberi momongan. Nggih. Dan pokok kuncinya orang rumah tangga itu harus saling mencintai, saling menyayangi, saling mensupport. Nggih, Mbak, anu Mas. Saling apa, Mas? Saling membantu. Wis pokoknya saling percaya lah. Iya, saling percaya. Soalnya nek ra percaya engko sitoke golek liyane. Kok mesti tuman. Niken. Isane curhat punya apa? Niken. Dalam. Balen nono nek. Aku rung nyawang iki, Mang. Balen nono. Bene tak tuapuk eno. Balen nono. Reka ulang. Reka ulang. Ayo Mas, Ndang. Reka ulang. Reka ulang. Nyuwun visum. Reka ulang pisan nih. Mboten napa-napa Pak Bu, niku salam kehangatan. Biasanya nggih ngampleng. Niku dereng wong biasane kula ditekek barang. Ayo Mas Arya. Nggih. Kita menyediakan apa? Memberikan hiburan, yo. Lagune nyemoni. Nyemoni sapa? Iki lho bocah. Mas, wis. Nyapa le? Mas, hati-hati lho Mas. Iki kok nek dadi mangan sate sak rombonge. Ngawur. Lah dek mbek yo. Bakule. Lho, bakule pangan apa pangan? Iki pengen ngemplok wong iki tenan. Aku gelem dadi bakule leno. Lah, kalau Mas arep mblok apa piye? Niken. Dalam. Marasowan wonten grenipun Bapak Pengung. Bapak? Bapak Pengung. Pengu, Mas. Pengu gitu. Hah? Pengung. Asmane iki Pak Gumbrek. Ora oleh aku dhek iki seneni kok. Pak Pengung. Oh, Pak Pengung. Pak Pengung iki sing pundi? Niki napa nika? Niki. Oh, sing niki. Oh, Pak Pengung kalian Bu Pengung. Bu Surip. Bu Surip. Oh, iya. Ya didoakan kagem Bapak Pengung kalian Ibu Rip. Bu Surip. Bu Surip. Urip piye to bocah iki jane? Lah ya Bu Surip urip, ngono lho maksudnya. Kok iso? Iso. Kadang ya Pak Pengung ya urip bareng. Lah, kadang. Tapi nek yaine masa wis urip. Monggo nek kersa tindak panggung. Panjang umure, panjang yuswanipun, sehat selamat wilujeng. Mugi-mugi rezekine kathah barokah, Pak. Amin. Nyuwun pangestune. Amin pangestune. Mas, kayak Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Piye iki, Mang? kaget aku. Nyapa? Tak kira di 19. Putu kula 12 ditangga ping 21 lho. 12 ya. Loh, tapi lek putune terus rabi terus. Piye? Kayak arep sungkeman ngono ya. Lah iya. Niken. Pangestune. Jale sungkeman wong loro ngono jale. Cocok ora kok mburi ngono lho. Sungkem wong loro ta. Bareng. Kayak manten ngono kuwi lho. Iki ta? Heeh. Ya iki nekung linggo bapake Mas Ya. sungkem karo ngene. Kaya nafsu. Pinaran legarian Bapak, Ibu. Nah, Ibu mati enu. Ketoke arep sungkem iki. Apa kuwi? Mosok Kebo kira, Mas. sik to. Ya. Kebo kira ki bot, kebo kira ki bot. Ning ngenong iki kok enu. Piye lho.
Ayo ndang, ayo. Ayo Dang, Mas Arya. Tukling, Mas. tukling, Mas. Monem piro pilu piro no. Bu Giro apa kedok ngorek? Ayo, Iki kok manut. ngorek ya. Tapi cangkemmu lho, Mas. Tung tung. Ayo, ayo. Oh nggih, Bu Giro temanten. Ah, Condro Mas. Jeneng Condro. Sang temanten sarimbit wong bagus kelawan wong ayu. Orang tau dadi manten kita di. Sungkeme dengkule sik ditekuk ya, Nok. Sikile mudhun. Nah, dengkule sik. Nah, salim karo bapak ibu. Nah, Pak kula nyuwun panjenengan dongaaken mugi-mugi anu kreditan kula enggal lunas nggih, Pak. Anu, Kowe nyapa nangis? sik. Ya sungkem kok. Kowe iki lah sungkem kok ngising ngene. Loh, oh ngene ta? Lah, urung tau dadi manten kok tadi kek. Apa ki? ayo. Ya jalan Sungkemke sing apik nggih. Tembunge pripun, Mas? Mugi-mugi saged napa langgeng kados panjenengan Bapak Ibu. Nggih, Pak. Nggih. Kula jenengan dongaaken enggal keparingan garwa nggih, Pak nggih. Nggih, amin. Sungkem sing apik. Kowe barang kuwi lho. Kowe iki lho. Sikile Ya, kok lho. iso. Anu, Mas. Yo kira anakku Arya Gale tak dongakne esuk entuk bojo wedok. Nggih. Ning ampun sikile kathah hulune nggih, Pak. Iki kok Awet iso niku- nyemoni aku ki lho. Lah we apa akeh hulune to? Nggih. Akeh ki lho delok. Oh iya. Jan. Anu Mas, pun Anu nggih, Pak. Mas. Gak sida, Pak, malah Lah lah pripun? Lah mending blas, ora patut ya teh pecah iki. Sikilku dompal kok. Ora cocok. Duh, kurang salim karo. Nah, salim karo manten riyen. Mantene sik kok ya. Loh. Kowe iki jenjegan desa ya, Awas nek Mas. kesandung. Wes kesandung. Oh wes lagi dielekne bareng. Aku gak demeki padahal. Wis bar kesandung lagi dielingke. Wong lanang manggone salah. Mas, manten. Mbak manten. Loh. Mas, Ibu, selamat nggih, Mbak. Bapak. Lho. Kayak nek kodoke to. Nggih, waduh Mbak manten cantik, Mas manten ganteng. Besok dadine anak iki koyo boneka lho, Mas nggih. Kayak boneka apa? Boneka urip. Heeh. Iso didol. Lucu nah. Ya lucu. Kayak cipung. Kayak cipung. Kayak cipung. Iya didoakan Iya, semoga didoakan. langgeng ya Mbak. Jangan disakiti hati wanita ya Mas ya. Mas. Wanita dibentak sekali itu sakitnya luar biasa nganti bertahun-tahun. Ngerti Mas ya? Nggih. Weh lho kulino ketake wong wedok. Loh, aku arep kok Mas rasane dadi manten pripun, Mas? Seneng. Senenge? Dambo. Piye Anu, to ki? pun jamu nama dereng, Mas? Dereng. Dereng. Jamu bareng- apa? Kamu apa? Jamu beras kencur. Nggo peredat tenggorokan. Mbak ada request lagu apa mungkin? Monggo paring dawuh. Kembang Wangi. Kembang Wangi. Allah Mas aja repot-repot to Mas. Mas ngene iki jen malih. Wah, iya. Kok terus? Iki lho, iki bojo loro yang ini iki. Nah, wis dicepake wit Kula mau. nggih, Mas. Malah nyapa to? Oh, nyapa Wes to? entek lho. Aku ki Entek Mas. aku arep kaya kowe mau tapi engko nek cedak mbake aku wedi kampleng Mas e. Ya kampleng kowe iki wis tuwek lek aku cek cilik ayo yo Mas yo. Tuwek ra nggo pentung. Ayo tak pentung ya. Aja ta. Ayo Rono. Iya. Nyapa to tukang kecer barang iki nyapa jane. Tukang kecer. Nggih, menika badhe ngeteraken Mbah Yut suntik. Bayut. Enggak. Mas Ponco, Nyuwun dikancani anu. Mas. Klajengaken. Kembang Wangi. Mantene nyuwun kembang wangi. Permintaan Mbak. Mbak Niken, Manten. Mas Arya Galih, Ibu Siap. Wakil Bupati Ponorogo, Ibu Lydia Rita. Oh beliau nggih, hadir. sugeng rawuh Ibu. Nggih, selamat sore Ibu Lis. Nggih. Nggih, selamat menikmati hidangan yang sudah dihidangkan. Durung lagi rawuh kok beliaunya. Lah ya bar iki lah ya dicepaki. Monggo Ibu foto rumiyin kalian temanten. Nah. Foto. Berarti Iya. aku minggir. Yo gak minggir to yo. Minggir iki kene ne lho, ora minggir ke kono. Ya, kita di sini. Kita di siri. Di sini. Di sini, di sini. Ayo we. Ya ini kok wis kami serontolen lho le omong. Aku ora petuk pirang dina lho, Mas. Lah iya. Pirang dino piye maksudmu iki? Anu siunge kok saya dawa. Rada modot ngono ya. Wah, samar ya. Ngati-ati lho, ngati-ati lho.
moh ah. Oke. Iya Mas Poncol lagune terus ki wae karo Mas Arya Gimana, Gale Mas? Mbak. Sak sire cah loro Niken kuwi. Salindri. Kok terus? Kok Sak sire. terus pasrah ki lho? Sak siremu cah. Piye to ki? Lho cah loro koclok kabeh kok. Kok gedhi aku? Itu modele lho to. Geding. Kok gedhi? Ayo. Request King Manten mengki dikasih kendangan riok sing rada suwe. Mbak Niken arep gambul. Aku ki terus terang yo, saiki ki lek pomone kon ngreok, aku ora gawe jeroan iki. Belas no. Lho, Bablas minggu. bahaya ki kok. Iya bantun. Terus delok ki lho. Bahaya. Sing mbok sawang ki apa? Lah dadi ki nek dikeki rezeki, Wis dudu rezeki yo, Lah, iki vitamin. loh kuwi nek wis kedep kuwi dadine dosa. Mula aku ora kedep. Rong iso reokan Mas Nganten. Ayo. Ora ono jeroane medeni kondakan. Tidak ada jeroannya. Tak terasa aku kembali menata bintang. Iyo, Apa ta? Nyapa lho nangis. netro Sapa? sing padha. Omongane Poncol kaya Bardolo terus. Lah iya. Tuh, ini. Ora lho nangis napa cah iki? Nggih, ayo rasane iki rada ternyo-ternyo piye. Mandep rono wani ora kowe? Gak. Oh, Mandep rono. ora. Trenyeng-trenyeng. Ayo. Wis ya. Nah, ngono kok. Ah, moh ah. Anu Mas, Itu. Aku Awakmu kaya nyapa ngomong nangis? Apa lho? Sing Ora wis ki apa-apa. ya wis. Wong Jadi ya ya pancen wis. udu. Rungokne kandhane Poncol sing wis ya wis sing urung baleni neh ngono lho. Neng tren. Kleru ya. Iya to. Kleru. Lek tren nangis entang nangis saiki. dadi kayak Lu saya abang-abang ngono. ora. Iki tenan Moh iki. Mas, Cak. moh. Tenan iki. Mas, aja mbok kaya ngono kuwi ya. Ih. Ayo. Karena Wong iki nek diomongi ya. hati Mana to? Ah, tidak bisa Jangan berbohong. Diomongi. kayak lo Om Tommy lo menikmati hidangan yang sudah dihidangkan. Awas kok nek rasa rada asin lho. Karo ngene. Campur loh. Mas Kadung Wes. tenanan sebelum tinggal karo liyane. Alah. Ayo. Wes, next song. Moh. Kok Nyapa to? kene iki mak teratap kok gak penting kok Piye? rasa ngerti ceritane. Iya. Ndak melu gratis. Aku ngerti. Neng sing wis ki ya wis. Ya wis. Lek tre cedukan ngono ku ya Dadi ya tra ya diterusne gak apa-apa. aja. Nah iya. Aku mau ngregeti suci ning katresnan. Ora kok ngergeti. Sing wis karo liyane ya wis wae. Aku tak golek liyane. Don, lho, lawas hati-hati ya, kaplok nah kowe engko. Ayo. Lon. Kuwi ketemu wisan. Delon. Ki nek HP Ora ning boto iki. peng ngono iki kerasa lho Mas le HP. Gak apa-apa tak tambahin tak go mulai. Ayo. Moga spesial juga untuk Ibu Wakil Bupati Mbak Niken Mas Arya Gale. Nggih. Ibu Wakil Bupati ada permintaan lagu apa? Maafkan ini bocil-bocil ini lagi menghayati lagu. Jadi kita tuh tadi menghayati lagu Bocil. antara Mas Denny dan juga Mbak Bella Bonita itu loh yang perlu dicontoh. Nah, ya. Iya. Masalahnya Mereka adalah nek Mas pasangan Denny yang karo Mbak serasi. Bella kan dadi. Dadi, lek sing Aku iki. ora. Alhamdulillah. Ya ora alhamdulillah. Wong ora dadi kok ora. Ada permintaan lagu apa? Oh. Oh, Sundaman ini tadi. Sudah mana? Oh, alhamdulillah. Satu, Kameranya Bu. belum, Bu. Piro? 100. Lah saiki kan usume nek teman kan satu saya. Ya kurang. Saya saja kalau ini sudah banyak uang tadi. Eh? Eh? Saya dijupukne kalau, Oh, tenang. jadi jupone teng Saiki. ATM, Heeh. mboten usah lek teng Lah ATM. omonge kene sudah banyak uang. Heeh. Padahal sing pindah bendino ping 3 kono. Lah iya, padahal sing beruang iki ya. Lah, Sing beruang iki. iya aku kan kancil. Heeh. Sing beruang iki padahal. Mudeng ora? Ora. Ya wis ben. Ya nggo PR. Untuk meminta satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terakhir untukmu. Gak ora terakhir. Arya
pakai ro. Ayo Mas. Wis gedhe men. Mas, Apa ini? apa lagune lho kok diketer? Sik to, Mas. Mas. Wow. Penyanyine Raro kok. Penyanyine Raro langsung. Penyanyi lek nemen ya ngene iki lho. Kadung nemen ki Mang. Bocah loro iki kadung nemen. Tukang kecer dikeroyok wong loro. Bose lho kae. Oh, bos to? Bos to. Bose Ampun lho. Pak Bos. Mboten ah. Wong guyon ae. Tukang kecer bos lho getmu. Mboten ah. Apa Mas? Antara nemu nemen manut. Dah. Nemu kowe. wih. Basati ambyar-ambyare tak tusi tak openi sauripe. Pinggone. Mesti tuman. Ayo Mas, ayo. Apa? Iki lho, Gen. Iki dadi cakil. Wong Ayo Mas. Ayo, yuk. Lo, ter. wis Mas. Oke, Mas. Bisa loh. Aku rasa joget Mas. Hop. Aku nek joget malah kaya angkrong. Karepku niken kuwi kok. Lah, Ojo ah. wih gak Domongi aku kira dobelan. gawe dobelan. Tek saiki ki aku wis malih tuwek ora iso malih. Dekne ora gawe jero, Oh, iya, Mas. iki. Oh iya. Mau dicicing ning iki ketok enek triningnya tulisannya SDN ngampel ngono lho. Ngampel piye? Nopo dek wingi cincing ngeten kene Adidas. Bal-balan kok piye nduk nang? Tek cualku sing kae warnane abu-abu kae lho, Mas. Abu-abu piye? Abu-abu sleret loro kene iki. Rupane pink. Oke, ini Mbak Manten sama Mas Manten sudah puas? Kalau sudah saya pulang. Masih nyuwun ganong Mas nggih. Ganong sumpah Mas kira nggo doblen tak bukane ya Mas melu. Bahantun kuwi kok. Malah medeni kok. Mbak, lah aku mau ngomong piye? Batun. Lah, sing bener bahaya. Lah ya bahaya tak tuapuk. Lah kuwi mau ngomong. Dang. Lah kuwi salah sing bener bahaya. Tapun. Dang toh. Omong ale. Ngapun, Le. Mbak. Baten. Aku ya nak. Wis cilik tapi wis brengosen ketok tuwa. Sini cilik wi. Lah wong aku kecilik tuwek. Sampun, Yuk. Mbak. Satu kali lagi. Nemen. Ayo Mas Arya, nemen. Rumiyin kalian manten, Mbak Oke. Niken, Mas Arya kali. Sulih saliro bobo gumber keparengan nampi pasraing tepanten. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Ibu Lisdiarita, Wakil Bupati Ponorogo ingkang kula hormati. Sugeng rawuh Ibu. Ugi panjenengan panjang umur. Nggih. Dumateng panjenenganipun Bapak Suyanto Mewah, Ibu saha rombongan pengarak temanten saking Purbosuman ingkang kula hormati. Dumateng Mas Arya, Mbak Niken, Mbak Dewi, Mbak Siska, ugi sugeng rawuh matur agung ing panuwun panjenengan sampun paring lelibur mukadimah kula nderek ingkang rumiyin mawon ngaturaken sugeng rawuh panjenengan kawula suwun inggih menika mugi-mugi temanten kekalih tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kula ing mriki minangkani sesulehipun Bapak Gumbrek sekalian pindah kula ngaturaken matur agung ing panuwun dumateng panjenengan sami ingkang sangempun kasdu rawuh minangkani undanganipun
ingkang sak perlu kasuwun donga pangestunipun dumateng temanten sekalian, mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng boten wonten rubeda setunggal punapa.